mobil kae yen diceperke larang regane. Masa? Uwit kuwi yen dibonse larang regane. Wong ki ya ngono. Waton kok mung setugel. Larang regane akeh sing tresnani, akeh sing goleki. Saking ngoten ta Mas. Sing ngendika larang ki sinten lho? Lho, piyayi mriki mligine ibu-ibu niku. Pripun? Wis sonten wau sami nyuwun prisa pundi Pak Dalang ing naminipun Mas Uncek. Kula pengin pinanggih upami dados mantu kula purun apa mboten. Lha ngono kuwi lho. Bayo, kula didadekke mantu enten mriki. Nggih, Alah, niku. mboten. Niku yen anake ibu-ibu niku purun. Wadine kok mboten purun paling ora sampean nggih seret-seretan putune ngono lho. Kok lah sia-sia. Elek-elek ngene nggih padha titahin Gusti. Wujude nggih menungsa kok terus nggih seret-seretan apa boneka ngoten to? Mboten mboten nggih. Ning nyatanipun ingkang tresnani kathah sanget lho Mas Uncek, luar biasa. Ngapunten. Niku mboten kok nresnani iki mboten. Lah napa? Mung mesakne. Lah mboten estu. Niku lho agunge Gusti ingkang nyipta jagat menika katresnanipun dumateng titah ngantos kados mekaten menika. Upami nggih nun sewu, jenenganmu dados piyai sing gagah gedhe dhuwur. Nah, karuan lho bengi iki dadi bintang tamu. Dereng karuan. Dereng karuan. Upamane kula gagah gedhe dhuwur, wah kula malah repot kula. Sebabe? Alah ora nggo rayan sinden-sinden niku paling nggih. Uang niku pede sik, umuk sik. Elek pikir keri, melarat pikir keri. Aku pamane gedhe dhuwur kados jenengan kok. Pripun? Sampeyan gedhe kados jenengan ngoten niku kula. Sampeyan umure pira? Kula niku kelahiran 2015, niki 2026. Mangetang kiambak pinten menika? Kok iso ngawur kuwi 2015 lho. Lha pripun to? Wong kowe iki karo aku iki tuwa sampeyan lho. Napa nggih to, Pak? Jujur wae aku ya tau ndelok KTP-mu. Sampe lek kelahiran tahun 45 to. Mboten. Alah jare barakane Bung Karno. Nggih mboten kelahiran 45 kok isi imut-imut ngoten lho. Niku lho. Kowe ora imut-imut ning amit-amit sampean iki ora ngono kuwi. Nggih. Sik matur sik karo Pak Daryo. Ayo ditimbali. Matur napa? Loh, ya matur nuwun karo Pak Daryo. Nggih, matur nuwun Pak Daryo, matur nuwun. Kaya pelawak-pelawak liya-liyane kae lho. Sakwise matur nuwun, banjur apa ki ndongake marang Pak Daryo, ndongake marang mantene. Alah Pak, lah kula ndonga kiambake mboten diijabah Gusti lho. Kula mung pengen setunggal tok, pengen modot ora modot-modot tok. Kan ndongake piyai kathah, kan ndongake Pak Daryo. Aja keloro-loro ngono to sampean iki nuwun sewu. Iki lak sing rawuh kathah. Nggih. Mongko nuwun sewu, jenengan yen ndonga sing ngamini piyai semene mbane. Wis, sampean duwe panyuwunan apa ri palungguhan iki matura. Kula nyuwun setunggal mawon. Napa? Nyuwun teh. Udah dagelan rong joget rong nembang wis kemalan panganan ora. Alah Pak panjenengane mboten ngrasake. Ngapa? Biasane darah etanan ngene ki ambak to. Niku ditransitke ngene daleme tangga teparo. Nggih, leres. Lah niki langsung dijujuke kamar ge AC. Gak aku seneng aku udut blangkemen modar awet 8:30 enten nggen kamar. Ajeng metu kula ajrih. Lho kok wedi? Kula wedi. Lah piyai kathah enten jaba malah dikira garangan digedhik. Biasa kelara-lara ta nggih. Jan kula deg-degan tenan wae. Gek enten kamar terus enten napa buket napa? Anu cedek anu duit nika lho. Digawe kembang ngoten. Nah niku gek kuatah dikon nilang aku dikira nyolong aku ngono. Nggih mugi-mugi mboten nilang, kula mboten nyolong Pak, kula nggih menungso, mungkin dikira tuyul malah cilaka. Nggih, matur nuwun kagem Pak Daryo sekeluarga lumantar Pak Haji Cahyo Kuntadi pun maringi rejeki mugi saestu berkah barokah pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Mugi sabibaripun gelar hajat tasakuran menika usahanipun tahu tambah sukses tambah ngrembaka mawon. Nah,
Jan aku alhamdulillah mantene didongakne mantene. Dongake napa? Ya muga-muga enggal meteng nonton mawon lah. Sik men piyai kene iki do pirsa, jenengan iki kagungan garwa. Nggih alhamdulillah Pak, sampun pun gadah bojo. Bojone ya cilik ngono ya. Mboten, gedhe dhuwur. Gedhe dhuwur. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Umpamane Gusti Allah ki adil, mesti maringi jodoh dedeke padha aku. Nek diparingi dedek gedhe dhuwur bojo kula. Lah. Oh, ngono kuwi. Lah bayangke mang umpamane jodoh kula dedeke padha kula. Ora anak-anak sak botol aku ngenten iki cilik. Niku saking adile Gusti Allah, Pak. Nah, jenengan kagungan putra ya? Alhamdulillah sampun. Sing barep umur pira kelas pira? Sing barep SMP kelas setunggal, sing kalih kelas 3 SD. Nggih, menungso nggih. Anu kirik, Pak. Aja keloro-loro to. Ha nek boten keloro-loro takoke jenengan ketoke apik ning jero nylekit. Ora. Ya wong yo anu. Iki ketok nyepelekke tenan to ngoten niku. Jenengan kok ya iso anak-anake njur carane piye lho. Lah nggih kirangan yen gelem jujur ibu-ibu sing teng mriku. Jenengan nggih bingung to, Bu? Penasaran to? Iki carane njur piye lek ndek bojo lho. Ora mung ibu-ibu tok, bapak-bapak ya do gumun mesti. Aku dhewe ya gumun kok. Aku dhewe kok ya iso aku lho. Lah iya. Jarak ya. Carane nggih piye mongko piyayine nuwun sewu jenengan alit semonten. Nggih. Lha priyo sak ceplukan to njur ngono terusan. Kenapane sing sak jeblukan niku lho. Irunge ora. Waduh. Nggih mboten. Kula ki ambak nggih mboten mangertos, Pak. Jenenge menungso niku mong saderma nglakoni, jodoh rejeki pati ra ngerteni. Dadi ya dilakoni kae peparinge Gusti lan dinikmati urip iki. Urip ki arep kepiye wong bayi, terus gedhe, terus tuwek, terus ora enek. Nah, niku sing arep nikmati kapan? Ha iya, nggih. Iki luwih gayeng, Mas Unjak. Nggih. Enten apa? Nggih. Iki luwih apik sampeyan tak petokne karo budene sampean. Budhe kula. Sinten? Lha iki budene Ken Salindri. Ha iya. Nggih. Ben nembang dhisik, yen karo sampean menah gayeng mesti apik. Siap, siap. Budhe. Monggo budhe. Iya. Budene Ken Salindri. Cobi pelokipun Mas Daryanto. Ayo, coba kaya apa nggih. Ya kan dinteni karo piyayi kene. Kur bareng-bareng. Nangis sajroning hatiku. Yo.
Wes. Sugeng dalu Mbak Niken. Nggih, sugeng dalu Bapak Cahyo pun tadi. Sampai sehat nggih Mbak Niken. Nggih, Pak. Sehat nggih, Pak? Pangestumu yo sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Saniki enten kemajuan, Pak. Kemajuan apa? Cagak. Cagak ndi? Lah niki. Cagak matane. Hei, Wow. aku gue ida yo. Saya nggak mengidak. Lah tak kira iki mau lek properti ngono lho Mas Teh. Lho kok enek wayang propertine kaya ngene. Kowe kaya lampu Nah, dim. ngawur lho. Iya. Ngambil nggih, Pak? Piye? Sik. Sing rada gedine, Pak, sing rada gedine, Pak. Sik. Sing rada gedine kowe iki sak wayang lho, kena. Ya, piye? Alah, ketoke aku Lah. urip di salah. Mes, kowe omongan mbek iki cocok. Ki gathukmu. Ireng lakangmu. Kok ireng Jliteng kakangku. Werkudara jliteng kakangku lek nyeluk Kresna. Koyo kleru, jelidang kakangku. Aku kleru ireng lakangmu. Cilik manukmu. Edan. Yo nyat cilik manukku saya tau peni nang omah kaya Ayo, cilik. lho nek sing mesti sing kaya sing gayane mbok gantang kae lho. Ane saiki wis tak pateni kae. Wah, Kas tak pateni. tak kira wis perubahan semakin besar. Ora wis tak pateni. Lah mergo ngelokke aku terus kok. Piye? Lah aku makane saben dina lho. Aku Iya, anggere bener. nguyuh ning andike dilokke terus kok. Dilokke piye? Cendek-cendek dir. Bar tak pateni tak gecek kae manuk perjak kae. Kuwi ora kok cendek tir. Lah, no. Cek tir ngono kuwi lho. Boten. Lah manuke mriko napa mriku. Lah aku ya duwe kok. Jane manuk blekok. Ngene Om. kuwi. Om Uncek. Nggih, Budhe. Lah lek aku mau celuk Bude, kowe tak celuk apa berarti? Ya, Dedek apa piye? Dedek ya, Dedek ya. Apa- Soale apa- gedemu seadik kowe. Iya, apa baby? Oh ya, babi ya, babi ya. Baby. Baby oh babi. Baby. Ning Bali babi sakmene iki. Iku ora babi sik genjek. Iku ora Oke. babi. Iya baby, ini acaranya manten. Sing dadi nganten sapa wis ngerti urung? Oh, aku lho ngerti. Sapa? Sopo ta mau? Kowe kira sumbut lek gleleng ora. Mbak Kofifah. Betul. Mbak Kofifa kalian Mas sinten, Pak? Sekalian Muhammad Lutfi. Nah, Mas Lutfi. Gubernur Kalian- Jawa Tengah. Mau tak koprok lho cek. Lah, Lutfi, Dudu, Muhammad beda. Lutfi. Iki Piai Jakarta Selatan ngono. Oh, senes gubernur toh? Kudu kemeruh kowe ora. Tak kira gubernur mula aku nanggap wayang aku yang ngono. Lha terus apa ya? Terus orang-orang kayak Mas Lutfi ngene iki duduk gubernur ora oleh nanggap wayang. Itu. Lah iya. Berarti kan sing nanggap wayang ora mung gubernur tok, kadang iki gubernur ya ora nanggap wayang. Saiki ora eneng kok. Ada pemangkasan anggaran. Wis rakyate mumet toh. Buat Mas Lutfi dan juga Mbak Kofifa. Loh, Mas Lutfi gubernur Jawa Tengah. Jawa Lah, Tengah. Bu Kofifa lah gubernur Jawa Timur. Jawa Timur. Iya. Dadi Kompak ya. akur. Nggih, mugi-mugi pinaringan keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng sampai kakek-kakek nenek-nenek semoga Nenek. Kakek, Kakek, ora. nenek. kakek-kakek nenek-nenek kuwi lho. Kuwi lho lek cara Jawa ki ja, karepe genduk niken ki kaken-kaken Kaken, ninen nenen. ninen. Ora nenen. Lah kakek sekarang masih nenen. Ninen loh. Ninen ya. Nenenmu kuwi. Kakek-kakek ninen-ninen, muga-muga langgeng, sehat selalu, berbahagia selalu. Amin, amin. Iki sing Wis. sing apa nimbali dhewe rene iki mau, Pak? Pak Daryo. Pak Daryo kalian Bu Kuliah Bu kuliah. sore. Hah? Ngawut subuh. Pak Daryo matur sembah nuwun amargi sampun kersa memajukan jadwal. Nggih.
Nggih, begitu hebatnya Pak Daryo. Dengan lapang dada Pak Daryo itu memberikan solusi yang terbaik. Akhirnya Niken Salindri, Madangkara dan sak rombongan hadir datang di sini. Nah, iki mergo kowe kok Ken iki. Gara-gara kowe maju terus udan deres iki lho. Loh, Umpamane manut aku sesuk ngono ya terang. Utek ora ngerti kan, lek udan iki barokah dhek ora ngerti. dalam Barokah jenengan kula. nyapa? Musibah aku. Loh, ya sing salah kuwi kan ya awakmu kok nyalahne aku. Aku munggah panggung dipayungi panitia ora Lah aku kudanan. munggah panggung wae iki wis apa jenenge keamanan kula dipayungi. Terus bareng-bareng ning kono ora becek. Lah pilih Aku ya dikawal. apa? Kawal Pak Polisi. Terus? Pak Polisi nang ngarep, aku nang burine. Terus Lho. Kayak ibu-ibu do kaget lho. Terus? Dikira Pak Polisi nggo anjing pelacak. Lah nek sing kaget asu ngono lho. ya Kapar Allah. munggah becek ra umur. Terus akhirnya kan kene kan yo ora becek to. Yo tak cincingke. Yo tapi ora keplinyak wong to. Ya alhamdulillah ora. Kok samarku keplinyak kayak gedang ngono lho. Keplinyak ya petelek. Keplinyak. Lho rene iki lho. Ibuke sing sebelah kene iki di apa? Disapa, salim, disalimi Sehat-sehat atau Ibu nggih. Panjang yuswa. Nah, kanca TPA iki ya enek lho. Ya, lho. Kanca TPA. Sing sebelah mriko ketinggal mboten? Ketinggal. Ketinggal. Sing sebelah mriko ketinggal. Ketinggal uncek mboten? Oh mboten. Alah, yen aku ra ketok ra apa-apa. Lanangan nyelekuti sebabrakan Yo apa. jenenge makan gaji buta. Loh, kok iso makan gaji buta Enek iki? suarane renek wujute. Dianggap bae kuwi entut ngono lho. Kene. Dadi ana swara renek wujud. Ayo ndang. Engko amblek kan. Cahetan. Yo kaceke ra sepiro wae lho. Loh, lah tapi kan sanggagake kan ngene kan malih lho setara lho. Oh iya. Setaken. Ngene aku dadi ngerti brosmu ya. Ayo, piye barangku nek dhuwur ketok apa ae? Anu bros, Pak. Wah, brosmu nek telu to, Ken? Endi? Telu lho brosmu. Susu iki sitoke. Munggah ben piye? Munggah ben piye? Kurang dhuwur lho, Pak, tapi Pak. Kowe pengen uncek dhuwur. Oh iya, Pak, saya Pak. Piye neh? Apa neh? Apa to, Ken? Aku malah mbok cemploke kotaan. Ken. Golek panganan samplokan nek ameng-ameng nyawa to, Ken. Wes, ning kono. Wes, Wis. sampai engko pindah tak gecek ngonan. Lek ngene malah bahaya. Ngene tibone sapa yang tanggung jawab? Nah, iki ora nek anggaran UGD. Ini ben jelas. Pak. Pak. Wes. Ini petuk karo kancane, wes. Pak, ngapunten lho, Pak. Ngapunten. Mengke kualat iki Pak Yoyo iki bar munggah haji kok. Ora kualat menjunjung aku kok menjunjung ra masalah. Nggih, anu nyuwun sewu lho. Apa? Ning ngadem aja rene. Lah ceteng pundi madepe? Lah kowe kaya padasan rumah semua karo wudu kuwi. Lah jenengan bar munggah haji aja tahajud lho pun. Ngapunten. Wes, aku nang kene, Ken. Ya ning kono wae. Ah, sik, ketoke tancepane ora apik, orang becik kuwi ngono. Ben apik kan, rada nengah kene, cah bagus. Nah, nengah kene. Nengah. Pak, malah kaya metu memedi ya lho. Kok kaya metu demi-demitan lho. Ayo elu Pak. Pak, wayange sing tuyul niku lho, Pak. Wayange tuyul, Pak. Wis diwakili iki wis kena wis. Ngene apik neh. Dadi pomo wayang metu setan-setan, ora usah golek wayang tenan. Napa? Lah ngene wis dadi. Walah lah, golek panganan camplukane diriwahi kaya ngene. Iya, ning nadyan kaya ngapa lan kepiye wong urip ki ngibarate kaya mampir Ngombe. ngombe sik ya. Ngono kuwi.
tenan. Ya to, Ken? Nggih, Pak. Nang donya iki mung sadrema. Tapi kewajiban dadi menungso, ya kuwi wis saka lahir ngerti-ngerti tuwa, ngerti-ngerti mati. Nah, mergane wong urip ngibarate mau mampir ngombe. Ngopo? Lu iso ngombene dalange ora ngger wong lho ngono kuwi. Iya, barokah lho. Apa meneh Pak Cahyo iki? Niki cilik, dadi mung sithik tok ngoten mawon. Lah kok diglogokke. Becik ketitik, Ala ketara. Suradira Jayaningrat, Lebur dening. Lebur ing Pangastuti. Heeh. Ning donya ngibarate mung sadrema paribasan mampir Ngombe. sithik-sithik ae ndak mendem ya. Niki pun mendem ya. Iki apa ya ae. Lek ngelak lek cah cilik ngombene ngene iki ora pas kan. Lah napa, Kudune Pak? ngangge dot. Nggih. Nyodote nyot. Kowe mikir karo ora? Anu, mbok kula mriki mawon pun. Heh? Mriki mawon nggih. Aja kono karo niken kono lho. Kene lho, Kene kene nggih lho. wayang ora ngono. Ngene. Iya, Mana? Yo ada. Rene. Yo kena ada di dalang. Ayo, Ayo. Lho. Ah, iya. Sida apa ora wae iki jane? Ayo kita metu apa piye ngono, ayo. Lah kok malah dikerangkeng. Ayo kowe iki sederene apa ora? Rono karo niken kono. Amit nggih. Kene rene ya. Amit. Awas. Iya. Saged lho. Cilik olahragah. Blangkon kula pundi? Wis apik ngono wae. Nyang Mang Yuto ora tak keke ilang lho. Kok larang men ki lho gur blangkon. Nggen kuwi gur 300 nganti 5 juta ora dikekke lho. Kula mboten keke kula. Lah sebabe apa? Sak ndase kok. Iya, nggih. Nyanyi iso enggak? Ora? Loh. Pelawak tekan kene gawa kok Karanganyar ora iso nyanyi. Gandeng iki lak nun sewu, iki lak kagungan kersa mantu. Iki bab katresnan. Sampeyan gandrung karo niken. Lho, apik. Boyah aku gandrung karo niken. Heeh. Ya. Oke. Dipangku ya. Heeh. Dipangku. Bos rasa pangku-pangkunan. Lah piye? Wis biasa ngene ae. Ya kan pada umumnya dipangku, coba dulu. Oke, siap. Lali rangge wayang tau kan. Wah. Ya, ndang. Nono. Apa ngono? Mintaku. Nah, Pamintaku po dowo ayu. Sembarang. Sembarang. Anu dowo ayu ya. Ya. aja pamintaku wae. Ayo. Oh ya wis, heeh. Pamintaku e. Udah wong ayu wae. Hah? Wis nyanyi dhewe. Mintaku wae. Pamintaku. Suarane elak tenan terus. Aku mbayangke sampean ki gagah gede dhuwur perkoso. Iya. Ya. Pepujane tekan Nidam Sari to iki mau. Nimas Sidoase. Iki wong loro iki ya meneng ae. Oh diklerokke. Meneng ae. Nimas Sido ase. Ya aja kok kaduan rada nyedhek ben kita mesra. Ya. Hah? Kakang. Kok kakang gitu? Lah piye? Ora ngono, Kang. Kakang. Yuyu Kangkang. Kepiye ragil lho rek? Kok Ragil kuning. to? Kuning wis bar kodanan kok. Dadi lorek. Hatut. Aku anggere ngene iki lali aku. Mau liris saiki malih banter men to, Cak. Ah, kanu caket subwoofer Pak. Hatut. JBL. Atut runtut tansah reruh
Ya. Dan nikah sia-sia ora. Itu berdansa namanya. Iki mumet tenan lho ora ya. Kan aku ngeliat tenan lho kan. Wah, kowe dadi 10 iki kan. Datan kinggang Sak rambute. sak rambut. Masa sak rambute lah rembuyung. Waduh. Datan kinggang sak rambut ibarate tresnane temanten kuwi iki lete mung sak rambut tok ngono lho ora enek lete blas. Ya sak rambute ngrembuyung lho. Kaya nggonmu nganti muntel-muntel ngono lho. Gelungan kuwi ya. Gelungan. Aku melu nyapu ae. Gelungan kok disapu. Ya. Sarambut lamun adoh caket ing Bareng kowe karo Niken ki jejer wong loro tak delok kok nggen YouTube masyaallah. Pripun, Pak? Mbak Niken jan kaya Sri Huning. Nggih. Sing lanang kaya serigala. Ayo. Aku serigala, kowe Sri Kuting. Sri kucing piye to? Apa Sri apa? Sri Uning. Ya kuwi karepku. Si kucing. Gantian kok. Gantian. Yen cedhak tansah mulat. Nembang kaya momong adikmu lho kan kuwi dipangku apa piye ngono lho ayo. Wah, sini nak, sini ti, mana? Mana? Ndak karen kalau nono ya. Mana nak? Tadi tutul nak dindang. Sini ti, mana? Karo ditembang nek Slurutan. Kuwi mau jenenge prosotan. Aku malah kaya ning paut lho. Sida asih kaya jeget-jeget kaya kesenengan apa ta, Jak? Ake seneng ta tasih aku dipangku wong ayu. Lho, yoga-yogane tak do pengen kabeh kae. Ngulat kene kabeh. Apa meneh Pak Sogol ae lho. Dindang. Lah wong dipangku kok jenenge kuwi dikudang. Dindang ding dut ngono. Iya nek arep digondeli. Lah ora digondeli yo ngumpul. Lah wis tuwek yo gondelan dhewe. Ibarate adik kok wis tuwek. Ndang. Indomie mie lan mie goreng. Mintuna. Ayo bareng nimas ana tepi wajib sido asih Tepuk tangan untuk Mbak Niken dan Mas Uncek luar biasa. Nadyanto Gojek, Nadyanto guyon ning menjaga kekompakan buktine cengkoke padha lho. Padha aku diledek. Aku kesake kuwi keringetan lho. Aku Regemati karo dulure. Ayo. Ayo, dan sia-sia ya. Mangap-mangap. Mangap ya, mungkin telesok. Diaturake marang mempelai berdua Mbak Kofifah karo Mas Muhammad Lufi ya kuwi
Ya kuwi bacute, Nduk. Setya tuhu. Setya tuhu. Niken Salindri adate lak nembang sing ala sekarang ning dipamerke bahwa dia berangkat dari klasik dan tradisi. Ya. Ya. Aku kang setya satuhu wit biyen nganti saiki Bapak sani tangkap apa resumon handika pangayomanku lair batinku wis nyata Tanda yakti pasak seni rika Mugian to berkaing widi anti Opakipun sambung wanci dalu, Mas. Mangke bacot kendang dute.
Setya Tuhu karyanipun Kinarta Sabda ewadene Sambung Wanci Dalu karyanipun Rama Haji Sukron Suwanda Mbah Niken kuwi. Mbah Niken nggih bapak jenengan to niku? Bapak jenengan nggih. Iya bener. Lah nggih. Dadi ya Mbah Niken. Heeh. Mbah buyutku. Mau ngene Nduk Niken. Apa? Buyut. Mbah buyutku. Oh iya. Pak Daryo kuwi le apa ki gandrung kayuyun karo Niken sangat luar biasa. Estu. Lah mau ngersakake munggahno panggung men iso foto karo jenengan. Oh nggih. Mergo kok ketika Niken turun panggung kok ora Niken ki sombong ki ora yen nganti engko foto akhire Niken ki dikeroyok karo penggemare malah mesakake dadine. Go eret-eretan Wow, tapi sampun Pak, kula kan pun selesai make up. Pak Daryo kalian manten wow sampun foto-foto sepuasnya wow. Tapi saat ini dibaleni malih. Soalnya view-nya itu harus beda. Ngono kuwi. Mergo aku arep ndelok komentare Pak Daryo kira-kira piye sakwise iso wayangan sing kaya ngene hebate sing rawuh semene akeh. Nggih. Pundi Pak Daryo? Niki Pak Daryo. Pak Daryo, monggo.